Ya jagat ya Dewa Bathara. Ratu Ngastina berbudi bawa laksana. Ratu sing kondhang saindenge bawana ning yogene. Ning yogene Dewa Radil marang Ratu Ngastina. Ketok yen Dewa Bancindhe Bancinadan bedake uriping Ratu Ngastina kelawan para Pandhawa. Dewa. Apa salahku lan apa luputku? Padha-padha titah aku ya titah Pandhawa titah. Saugrana Wahyu mesti ditampa kelawan Pandhawa. Ana ngendi adilmu kowe Dewa? Ana ngendi nggonmu tumitah kowe ndek titah sing kaya Ratu Ngastina? Pandhawa cacah mung 5, Kurawa cacah 100. Neng kene ngopo? Nek perang kok mesti menang sing 5. Wis pirang-pirang wahyu tinampa marang para Pandhawa. Kene ngopo Duryudana babar pisan? Babar pisan durung tau tade nampa wahyu. Bapak Guru, wonten dawuh nggih. Iku pratikel panjenengan Bapak Prabandurna. Tutup-tutup prabawaning ratri
Sasodoro semanjer kawuryan tan kujiwa memanisik madeg srinating dalu lole wano kim manyan duk nul jae wana dadi alas kagiat kena sing manah kula sinuwun Prabu Duryudana nimbali keparing Bapa Sukalima nggih. Wonten wigatos menapa dening keparing Paduka adreng nimbali ing Bapa Sukalima gurunipun Pandhawa kaliyan Kurawa nggih. Bapa Guru. Panjenengan menika gurunipun dwijanipun Pandhawa lan Kurawa. Napa sampean ngen Paduka mulang muluk Pandhawa kaliyan Kurawa menika beda menapa mboten? Bukti kasunyatanipun Pandhawa menika cacah 5 Kurawa cacah 100 kenging menapa menawi perang kok mimpang ingkang 5 pintere kok pinter Pandhawa timbangane Kurawa menika ingkang kaping sepindhah kaping kalih sauger wonten wahyu ingkang dumawah wonten Ngarcapada babar pisan wong Kurawa ora tau tate tampa wahyu wahyu mesti nampa marang para Pandhawa ing menika ingkang lepat menika Kurawa napa pendhawanipun. Paman Senguni kowe tak dadekke patih menyang negara Ngastina wis pirang-pirang taun. Bengi iki Duryudana kepengin nampa tumurning wahyu minangka nyeneng nggonku dadi ratu menyang negara Ngastina. Aja mung klecam-klecem kowe Paman Senguni. Yen ana dum-duman kowe mangkat sik ning nek ana gawean kowe minggat dhisik. Inggih nggih. Menawi saking pemanggihipun Bapa kepatihan. Cobi mang pikir. Ngastina menika kirangipun menapa ber bondo ber bandu negara sing sugih kondang sak indenging bawana. Lho ming wahyuwe kok dipikir cobi menika kanggenipun ingkang paman kepatihan Ngastina ora usah nampa wahyu negara Ngastina kuwi wis kondang negara sing wis sugih Mas Picis Raja Brana ming perkara wahyu mawon kok mang penggalih niku pripun sampeyan niku Paman Senguni bola bali kowe kuwi tak jaluki guh pratikel ning kowe malah njlomprongke kelawan Prabu Duryudana Bapak Dono sepindah malih dalu menika kula kedah saged nampi tumurune wahyu. Saged boten saged saking Paduka Rama Prambadono. Menawi Paduka Rama Prambadono boten saged nurunaken wahyu wonten negari Ngastina. Kula aturi kamardikan. Kula aturi kamardikan tegesipun mapan wonten negara Ngastina nggih monggo, boten nggih monggo Bapak Pramban. Dodo mentapler kinatap dodo pangawingo wangis semedot pati ning ratri netra kocak undar-andur kaya kembang worawari kaya kembang worawari kaya kembang worawari bel sang Prambandurna guruning Pandhawa kelawan Kurawa eling-eling pendhita kestik paningali matek aji jaya pameling ingkang tinuding ambung Sang Hyang Bathara Guru gawe geder gawe geger kayangan praptan Sang Pukulun Bathara Guru dedebedem rebawaning ratri sasongko gumenyan oh
Gendha. Ah. Hei. Hei. Ah. Hei. Ah. Jagat Dewa Bathara. Katemben menika negari Ngastina karawan Dewa Suralaya. Sang Hyang Pukulun Bathara Guru Sang Hyang Narada Pukulun Bathara Kala. Pukulun tetungguling para dewa ing kayangan Jonggiri Kailasa. Dereng dangoraipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata titah Budyangkara pun Duryudana nyaturaken sembah pangabekti kunjuk mugi santapadanipun Pukulun Sang Hyang Guru. Wong bilahing mastur masidhem sekaring bawana. Ya kulup nggih. Duryudana kita ngaturake sembah marang ulun. Ulun tampa pangestu ulun diage tampanana kulup. Duryudana. Ih. Kacadhong asta kalih kapundi wonten pucuking umbun. Mugi dadosa jimat pribeh saking pangestunipun Paduka Pukulun. Dipun prayogaken jenganika pinarak parawuh jengandika Dewa Suralaya. Ora kurang-kurang nggih kulup Duryudana. Pukulun Sang Hyang Narada inggih Pukulun Panji Nurada damel kaget manah kula dereng dangu sawetawis nggih Paduka pinarak lenggah. Pukulun dewane kayangan Jonggring Kailasa kami tuane kayangan Suralaya. Pukulun suduk pangudal-udal. Walah talah. Alak perkencang warudayang di Tegar Wong. Kali codhe ngulon parane iki wis bar poso sasine. Kari ngitung bathine. Alak perkencang warudayang di Tegar Wong. Sok tanggal 10 dadine. Dewa kaya cengengesan. Ya titah ulun nger Duryudana. Ana parigawe apa kowe nimbali marang Dewa Suralaya? Sapa sing kumalungguh? Matek Aji Jaya Pameling. Ayo sing ngongkon sapa? Ih, nyuwun pangapunten. Ingkang kapernah wingking menika kados Pukulun Bathara Kala. Inggih sami rawuh wonten patenggan kula mriki Pukulun. Duryudana ya. Aku digugah lawan Pukulun Guru nalika semana nembe tetegi. Aku lagi semedi ana segara kidul digugah Pukulun Bathara Guru. Ayo mumpung isih sore budhal nyang Ngastina. Sebab negara Ngastina iki ana perlu ana wigati, mula aku banjur tumuli
Nderekake pukulun Sang Hyang Guru. Kulup Duryudana gawe kaget sira kulup. Mara diake matura. Mongko titah ngendi wae sing cumantaka ku mewani matek aji jaya pameling. Kuwi teges padha karo ngilani dadane dewa. Apa kowe wani tanggung jawab? Apa sira Duryudana wani tanggung jawab bab perkara iki ku malungkung nggon matek aji jaya pameling? Kang mongko Duryudana sapa wae titah ngarca padha ingkang wani matek aji jaya pameling kuwi teges ngrawuhake para dewa. Duryudana mongko ingkang matek aji jaya pameling menyang negara Mestina. Maradyaki matura Duryudana. Ih, Pukulun. Lepat nyuwun gunging pangaksama dene kula Cumantaka mawantun matek aji jaya pameling ngrawuhaken paduka Pukulun sarimbit duh Pukulun. Sampun pinten-pinten wahyu inggih demawah wonten pranakaning Pandhawa. Sampun wonten maewu-ewu wahyu inggih demawah wonten Pandhawa. Ing dalu menika Pukulun tiasing manah kula kepengin sangket nampi tumuruning wahyu inggih badhe tumurun tumedhak wonten Yarcapada. Pramila saking menika Pukulun, pramila saking menika kula nyuwun kanthi sanget suka sabiyantu paduka Pukulun Sang Hyang Guru. Ing dalu mangke kula pun Duryudana kepengin badhe nampi tumuruning wahyu Pukulun. Menawi dalu menika Duryudana mboten saged kelampahan nampi tumuruning wahyu, badhe kula enthengaken pejah kula Pukulun Sang Hyang Guru. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit sesuai kempit dosang retnaning bawana iya kulup nggih Duryudana. Yen kita wadring bakal kepengin nampa tumbuning wahyu iki bakal tumedhak menyang Arcapada dewa saguh nggih. Ulun bakal saguh suka sabiyantu marang kita Duryudana kang kepengin adring nampa tumbuning wahyu. Mula ya nggih Duryudana bengi iki ing wektu iki kulup para dewa Durandana bakal mbiyantu kelawan kita Duryudana nggonmu bakal nampa tumburuning wahyu nggih Duryudana. Marmanta marmulah gelung sang suduk pangudal-udal putra Banon Jinambi prakencang waruda yang tinegara wong kali coding ulun parane elek adik guru. Dikon iku dewa lah Adik Guru. Dikon iku dewa panggonane ning dhuwur dadi contone para kawula menyang Arcapada. Menawi kepareng kula mutaken paduka Adik Guru sampun ngantos. Suka sabiyantu dhumateng pun para Kurawa anggenipun adring nampi tumuruning wahyu. Adik Guru. Sepindah malih kula ingetaken Adik Guru sampun ngantos suka sabiyantu dhumateng pun Duryudana sak Kurawanipun. Mboten wonten jamaah Kurawa kok nampa wahyu niku lakone apa? Nek kepengin takok lakon kene 100.000 kene. Mekaten Kakang Rada. Nyuwun mangke Kakang Rada panguwaos kayangan menika wonten kula. Sinten kemawon boten kenging badal dawuh kula. Menawi boten cocok kalian kula sumangga Kakang Resi. Menawi badhe mapan wonten kayangan nggih monggo, badhe mandhap inggih monggo. Oh nggih. Timbang ning dhuwur ya marai usrek. Timbang ning dhuwur marai geger. Kula terima medhun teng Arcapada wis aku tak golek gawean sak kecekele.
Wong ki nek tak pikir piye? Ora ning gawean golek gawean. Ning sing duwe gawean kok malah minggat. Mongko golek gawean saiki iki direwangi nyogok iki urung karwane bener. Direwangi golek hubungan barang iki kurang-kurang bejane ya malah muspra. Wong wis duwe jabatan, wong paling penak ki rak dadi dewa ning kayangan. Pukulun rada ki pangkate ya wis kami tuwa. Lho rak dhuwur to. Bayare ya wis akeh, lho lah kok malah nyopot. Duryudana bab pukulun Bathara Narada ora perlu dipikir. Nek kowe manut karo aku, mituhu karo aku bengi iki kelakon kowe nampa wahyu. Neng nek ora manut tangeh lamun kowe bisa nampa wahyu. Neng nek kowe manut sesuk jam 3 mesti kowe nampa wahyu. Piye? Gelem apa ora? Ih. Lajeng kados pundi? Pukulun langkah kula saklajengipun. Nggih kula saged kelampahan nampi tumurning wahyu ing dalu menika. Gempang nek bab perkara kuwi. Sing penting kowe manut karo Bathara Kala. Ngene. Duryudana. Bengi iki nyawaku tak udhukke kelawan kowe. Wis to percaya marang aku. Nyawaku tak udhukke karo kowe ning ya kuwi. Kowe nek gelem besok nek wis mati ya kowe besok nek mati balungmu dadi pangane Bathara Kala. Kowe gelem apa ora? Pripun paman Sengguni? Alah wong wis modar kok mikir apa lah. Disanggupi mawon wis mati kok ora ngerti apa-apa mbok arep dikrakoti mbok ben. Pripun? Dipun sanggahi. Alah, nggih, pokoke angger diyani ora wis. Ih, pukulun. Menawi kula pecah balung kula benjang sagah dados dedaharan paduka pukulun. Bagus. Sing kaping pindhone sak wadya balamu kabeh, sak anak sak bojomu kabeh besok kowe nek mati ya dadi pangane Bathara Kala. Kowe piye, saguh apa ora? Pripun paman? Wah, ya iki. Mongko kowe gek sak kurawane, gek sak bojone ora ya aku barang lah ya ya. Alah pun disanggahi mawon. Wis pokoke cekake aos pun disanggahi mawon. Nah. Wong perkara mati wae kok lah ora muding. Piye Duryudana kowe saguh apa ora? Nek kowe saguh bengi iki aku bakal mbiyantu karo kowe. Dewa tak candheti nggone bakal nurunake wahyu. Ih. Pripun paman? Lah kok iso dikandhani kon iya kok ya ngene ra jamak lho. Inggih kula sagahi Pukulun Bathara Kala. Tenan. Kowe saguh tenan besok yen kowe mati nyawamu balamu kabeh sak anak bojomu. Balungmu aja nganti ketitir dadi badhokane Bathara Kala kowe wis saguh. Ih kula sagah ora bakal mblenjani janji sok ben kowe Duryudana. Ih mboten. Upamane mblenjani janji apa wis mati wong kali ora ngerti apa-apa kok. Lah sing penting wong urip niku cukup ning alam donya. Jajal to wong urip ning alam donya ki sing digoleki apa? Ayo. Kowe tok rewangi jungkir walik. Duh, kok ana do kene iki sing digoleki apa? Mung duwe.
Anek kula amplop karo dhuwit ya tak pilih dhuwit. Dulur karo dhuwit ya tak pilih dhuwit. Dhuwit niku Gusti Allah. Nggih ta? Wong ki anggere dhuwit iki arep apa-apa ki kelakon. Ning nek ora duwe mrongos. Mbon ta? Percaya kali kula. Mergo kula niku ahli politik. Kula niku pun suwe mangan uyah. Nek perkara hukum perdata, hukume negara alah sengkutipun kondang. Pukulun. Kula saguh. Kula sagah danten bebanten paduka pukulun Sang Hyang Kala. Lajeng benjang menapa dene kepareng paduka nurunaken wahyu inggih badhe tumurun wonten ngarcapa. Aja kuwatir kulup. Daya-daya aku njaluk pamit. Oba rampe bakal tak cawisake. Wahyu bakal tak candhet bakal tak paringake kelawan sira kulup Yer Duryudana.